Antolin. Yo yo yo. Oh. Mas Manyun Kim. Ingkang nomor 3 menika Mas Aska. Ya. Oh, oh. Hahaha. Yo. Ayo le. Ingkang nomor 9 Mas Rizal alias Mas Paide. Gelar gumelar dawan jebol sigap siap manungsa sanjata binarung suarane gende beri ngengkong prat rompat kesautan gelar gumelar prawan jebol sigap siap manungsa sanjata binarung suarane gende beri ngengkong prat rompat kesautan. Ayo le sing ngati-ngati le waspadakno. Para nyata para madya amang saen jurit tumandang makarya hamba barsani
mekar budaya tangcut tali wangga bangun budaya. Ayo le nyambut gawe le. Oh yo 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 oh yeah oh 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 ah oh oh ah oh oh ya ojo lali le jo jo oh nyambut gawe le. Oh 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 putri grapya terus lahir neng batine sareng jalan neng omahku perlune mung sinau bebarengan suwe aku tresno mergo kelingan dereng manis nanging suwo
nggonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grabya terus lahir ning batine sareng dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingane rang manis asoy mung jalaran pepisahan dibeksa omah-omah wong tuane tresnaku ora bisa ilang mergo